Tunggu apa? Bapak Ibu sedaya sakit purwamriksa katiga Bapak Putri Pramesti Swastika itu laksita sabut parasuan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kinarya kagem pangdipur sampun rawis atika Bapak Ibu sakit purwamriksa sedaya nggih mangga Dik Rizka Mas Eri hawane panas tapi ya panas nek tapi semangatnya ora luntur Mas semangatnya ora luntur wedake sing luntur ora iki wedake penari-penari kita Mas larang iso nganggo ronggon ya ori ora ngawe aku tersungging nek iki nek iki ana sik pindah nggo bar iki kan jan sope lok tenan doang awake dhewe pindah ndi nggih awake dhewe pindah ndi pindah endi ya Mas aku bar iki pindah melu nyaron bae oh iya tak tembung yo heeh nggih heeh mereka wonten request napa Mas segara madu napa malih kesayangan saya manut buring kembangane ra ditabuh Mas kesandung asmara sikep panjongko alah J nanti kalau ada yang mau Bapak Ibu mau request boleh langsung gabung aja sama kita mau menyumbangkan suara emas boleh menyumbangkan suara emasnya boleh mau nyawer ya wah boleh sekali atau menyambungkan menyumbangkan gelang emasnya boleh ya mau nyawer boleh kalau nggak nyawer nggak apa-apa tapi kok kebangetan iya monggo Mas Kanca yuk selawan ayo kanca-kanca paraga kudu laksita bersama Rizka Nurul. Halo